sego, Mas. Tuku kayu-kayune jati ana cecek kok ndukur wajan. Rabi ayu gatelno ati enak rabi elek tangga gak goyan. Sing penting pinter golek utangan. Sor meja ana olane muga-muga abah karjo akeh rejekine. Dongakno banang saya terus eksis dong sekar lor luar biasa. Wong urip nang alam donya dolor aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah aja aja sampe lali sak tindak laku kita ayo mituhu lan sing sing nomer loro bekti karo wong tuwa munung wong tuwa lanang wedok iku sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudna kita no aja lali karo sing nomer telu. Bektiya karo bapak lan ibu. Bapak ibu guru iku sing menehi ilmu. Uga sing menehi dalam tandur sing nomer papat dulur rukun karo tangga nek ana apa-apa caput akeh sing nyangga mula kerukunan ayo diutamakno nek peno gelem rukun tukar patu lane abah santri iki sing duwe gawe mula kajate nikahno tamune teko akeh undangane ancene bapak sapri tamune teko terus dicak salaman
unjukan ditolekno panggonan karo ngicipi gaharan tangga kanan lan kiri uga gak ketinggalan kabeh diomongi sek kurang ana sing rewang-rewang ana sing dadi sinoman oleh ngeladeni tamu tak delok sopan mula bengi niki dulur kula temriki eling-eling kali Pak Satri sik dulur kula melok berpartisipasi dene kok mari hitung disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menit yo tak apa meneh lunas yo ayo sampe gak begitu kula nuwun nyuwun sewu kula tamun dulur kadung sekarwon mugi-mugi dalu niki sing kagungan hajat kabul kajati mantun gadah damel rezekine tambah melimpah-limpah napa malih niki mikan wajibe wong lanang yang sepuh niku nikahno putrane nek wis gedhe nek wis dewasa pinter nyambut gawe nek nyambut gawe nggih menapa malih betule nembung makan mulai kedalon-alon hati-hati dulu niki jaman-jaman pun kula akeh penggujok akeh prawan dadi rondo akeh rondo sing nglairno putra akeh putra sing wani karo wong tuwa akeh wong tuwa sing gak kuat penggujok dijak sembahyang dijak salat mesti semoga sing disobo mesti omahe akeh masjid akeh langgar gak gelem sapa wong senengane totoan pitik kali totoan do sing meneng ngoten niku rumangsa nah sing guyu niku kulino boten iki fusion
biasa Kedung Sekar Lor nggih leres nggih. Sami sehat? Nggih matur nuwun. Budi Wijaya dalu niki tampil luar biasa. Kepingin maringi hiburan kangge panjenengan sami. Napa sakniki Ludruk empun boten saged dipandang rendah jenengan tingali. Sakniki Ludruk penyanyine teko teng terop gak ono sing nggawa peda, kabeh gawe mobil. Dagelane nggih ngoten, kabeh teko gawe mobil. Nyicil. Tapi lak lunas. Panjake nggih ngoten. Kabeh nggih numpak mobil. Wonten sing pickup, ana sing truk. Tapi lak mobil lah. Ganteng-ganteng, Ludruk tidak bisa dipandang rendah. Kali ini, tahun ini, zaman-zaman yang akan datang, Ludruk bisa menjadi salah satu fundamental kebanggaan kebudayaan negara. Seorang biduan akan kami tampilkan kangge panjenengan sami. Luar biasa. Cak Wanto, situ.
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Halo. Selamat malam. Masalah tambah semangat. Ya, luar biasa nang Kedung Sekar Lor. Kedung Sekar Lor. Dawa desane jenenge Kedung Sekar Lor. Kedawan. Dawa tak kedawan. Lho ya aja ngono sak. Asma iki Narya Japa. Betul. Anane dijenengno Kedung Sekar Lor iku mesti ana maksud. Ana maksude. Kedung Sekar. Kedung Sekar. Kedung ngarani jeru, Sekar ngarani kembang. Dadi wong kene kabeh iki ning jerone atine iki semerbak mewangi kaya kembang. Ngadep ngalor. Ngadep ngalor. Ngalor. Iki ngalor. Lah lor iki Iya, sampeyan ya ngadep ngalor kabeh. niki ngadep ngalor. Iya. Ngarep tak kilen iki, Bu. Kulon. Mriko. Mriko. Mriko ngetan. Lor Kon niku meruh. kidul. Rono iku Rono iku ngulon. Kulon neta. Nah, Bu. Kidul. Ngetan apa ngulon? Ada. Wis mbuh nang kono. Wis pokoke rono. Iya. Sing penting dina iki kabeh bahagia. Bahagia. Mergo malam hari ini hajatane Bapak Sakri. Luar biasa hajatane apa? Hajatane menikahkan anaknya. Loretan. Rabi. Rabi nikahan. Nikahan. Simah jarine wong Jawa. Berarti iki ndaukno dua insan yang berlayan jenis menjadi satu. Iso dadi garwa. Garwa sigarane nyawa. Sing maune loro manyu dadi siji. Dikelompokno. Iya. Makane didongakno Bapak Sakri. Muga-muga antuke enggak damel kajatan kabul kajate. Kabul kajate. Terutama kemanten kekalih muga-muga dadi penganten dadi wong sing rumah tanggae sakinah mawaddah warahmah. No. Sekar Lor, apa sing duwe gawe? Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Bapak Sakri. Oh ngono. Pang to. Apa? Yo ngekeki pengalembono. Ngono. Nang Bapak Sakri. Ngono lho. Prengori dawa pucuk. Cakep. Muga-muga Abah Sakri panjang yuswane. Allahumma. Amin. Allahumma. Ngombe nutrisari. Mangane roti. Cakep. Muga Bapak Sakri sak keluarga akeh rejeki. Amin. Gawa prengori nang pinggire sumur. Cakep. Mugi-mugi Pak Sakri karo sak keluarga kabeh panjang umur. Allahumma. Allahumma. Ngombe nutrisari nang pinggir dalan Mas Rasa. Cakep. Muga-muga Bapak Sakri munggah nang panggung nyawer dagelan. Ambemu. Yo bekne ngono lho Bapak Mas. Sakri ku nyiapno kabeh. Nyiapno apa? Lho, ki awak dhewe mudhun langsung yok. Terutama Abah Karjo. Iki engko wis Abah Karjo juragan PT juragan PT. terbaik sak balong panggang. Ben taun mesti nanggap. Mesti nanggap. Gak tau telat. Temanten. Temanten. Nah, temanten temune waktu aman-aman lan niten-niten. Ngono. Kok tak kandhani? Apa? Temanten ngene iki arek rabi ngene iki. Aku kuwi eling biyen makku so. Omamu tau rabi? Makku ngandani aku kok makku tau Oh, rabi. ngandani awakmu. Kon dikandani apa? Aku dikandani makku. Iya. Ngene jare. Ya apa? Nak, anakku lanang, Hmm. menene awakmu rabi, miliya sing wong wedok ulune ketel. Nek ndolek wong wedok deloken teko wulune. Delok entek ulune. Wulu apa ae? Ulune sing ketel. Wulu apa iku? Sing pertama, Pertama, alise ketel. alise ketel wulune. Ulune alise ketel. Oh, iya. Niku gak apa-apa rabi nak. Dikongkon ngrabi. Mm-mm. Kok sing alise ketel apa? Iku setia. Oh, nek wong wedok alise ketel iku mesti setia. Mesti setia. Sik tak deloke wong Kedung Sekar iki alise ketel-ketel naga. Nah, ana situk iku. Kalau to? Endi? Oh, gondol alise to.
Wis jelas iku. Iku gak duwe alis iku iso. Lah iya. Wong budale ning men digambar. Iku nek alise ketel. Iku nek alise ketel. Sing nomor loro. Sing nomor loro. Apa? Deloken tangane nak. Tangane apa? Tangane nek akeh ulune rabien. Nek tangane akeh wulune, Rabien. kongkon ngerabi. Kongkon ngerabi. Werdine apa? Iku ngono masak sak masak enak so. Oh. Nyambel sak nyambel sedep. Masak apa ae mesti sedep. Mesti sedep, mesti enak. Padha karo wong kedung sekar. Kedung sek. Nek tangane ketel berarti Nyambele enak sedep luar biasa. oh ngono ya to. Iya. Dadi ndolek sing mulune ketel nang Ulune tangan. kentel nang tangan. Gak usah disingitno, tangane gak usah disingitno. Wajar didelok. Siji sing gak oleh ambek makku. Sing gak oleh makmu apa? Nek sikile ketel rambute nak aja dirabi. Nek sikile akeh wulune, Aja dirabi. mergane Banci. ya gak kabeh. Ya, kandhani kok. Wong kene wong wedok kene akeh sing sikile wulune ketel. Oh, gak kabeh, gak kabeh. Asline ya gak teko wulu, Toto apa? teko andeng-andeng. Toto andeng-andeng. Iya. Nek ndolek bojo, ndolek wong wedok iku sing andeng-andeng nuruta ature para alim ulama. Ngono ah. Lho iya. Mosok sampe alim ulama ngatur andeng-andeng so? Ustad kentut biyen iku pernah ngomongi aku. Mosok ngomong ya Iya. apa? Nek wong wedok iku ndolek wong wedok sing andeng-andenge ana 99. 99. Asmaul Husna. Berarti 99 andeng-andeng Asmaul Husna. Iya, andeng-andeng iku pokok diitung kabeh 99. Loh, iku iso nggawa-nggawa rumah tangga iki nang swargane Gusti Allah. Wis so. Wis ah. Aku wis tau. Oleh andeng-andeng 99 nang rai. Nang raine gini. Andengane kok ra itu. Iya, Husnul Khotimah. Gak kusnul khotimah iku. Apa? Iku mono wong cacar iki goblok. Gak mangkane gak iso Lah kok rapi. nang rai kabeh. Lah jaremu 99. Mbak sih gak 99. Apa Abakarjo? Nggih. Alhamdulillah. Apa Jokarjo? Abake. Abakarjo luar biasa. Rumahku. Yo. Senengno. Siap, Bos, siap. Juragan PT terbaik sa-Indonesia. Abakarjo. Balong panggang. Wah. Oh, dagelane kabeh 20 ya. Pitike akeh. Pitike akeh. Abakarjo nek ndolek bojo ki ditenger teko andeng-andenge. Masa so? Lho iya, mangkane sok soge saiki. Oh, mangkane bojone ya setia Lho ya. wong wedok iku nggawa wahyu. Oh, waju. Iya. Waju apa? Waju. Wahyu ku barangkahe Gusti. Walah ngono ah. Iya iso adem ayem tentrem. Jare Abakarjo nek ndolek arek wedok rasa Ya. deloken andeng-andengi. Oh, ngono. Nek andeng-andenge nang mripat aja dipilih. Apa so? Oh, selingkuhan. Berarti wong wedok nek andeng-andenge nang ngone mripat Iya, selingkuhan. selingkuhan. Mangkane bojoku kok selingkuh. Keliru aku berarti yo. Iya. Andeng-andenge nak mripat nyewenengen ya bojoku e. Wah, wis nemen selingkuhane. Melayu ya? Melayu. Melayu. Digondol wong lanang loro. Gampang ngelirik-ngelirik liyane. Iya. Sing nomor loro jare Abakarjo iki. Apa? Aja dipilih wong wedok sing andeng-andenge nang lambe. Apa ora nandang lambe? Lho, iku ana penyakite. Penyakit apa? Kakean cocot. Heh, masa wong wedok nek andeng-andenge lambe kakek cocot. Iya. Lho, bener berarti yo. Bojomu iya. Bojoku nyelatuan anggene. Mosok nyelatu. Aku mulai nggawa kaya 50.000 dicelatu entek golek entek ngamek. Entek golek kurang amek. Ora ngamek. Oh ngono. Dicelatu so sampe awakku kuru iki lho. Sampe awakku kuru. Ngene iki kuru. Kuru. Bosok bae kurumu iku. Wancene. Iku sing nomor loro. Nomor lho. Nek sing nomor 3 jarene adik. Ono maneh. Ya, jare adik nek ndolek wong wedok aja nang andeng-andeng nang mripat nang lambe. Apa? Tapi pilihin wong wedok sing andeng-andenge nok bokong. Golek bojo sing andeng-andenge Nok bokong lho setiae luar biasa iku. wah wis tau tak lakoni sumpah tau tak lakoni. Temen lakoni? Sumpah iya. Tau mbok lakoni. Aku dikandani makku yo ngono. Iya. Pantauan aku ganteng cakep blak-blakem. Heeh. Nek golek bojo andeng-andenge sinang bokong nak bakal setia. Iya. Wah, aku gak kesuwen so. Apa? Budal nang pasar. Wut, Ndolek wong wedok dolek wong wedok. sing andeng-andenge Wah, ana bokong. carane kok. Carane wong
wedok nang pasar kabeh so, tak buka iroke. Ana wedok tak buka iroke. Lep. Apa so? Kok kon buka sih? Lah nek gak dibuka ya gak ro andeng-andenge so. Tapi ana hasile. Hasil. Hasilnya ya apa? Hasil raiku benjut kabeh. Yang riang. Kon niku keliru carane ngono iku. Ya, apa katanya? Lho, nang Kedung Sekar kan ana kali ya. Lali ku apa? Lah nek ben esuk para esuk mari sembahyang subuh. Iya. Meneng nduk kono. Ah, Ketok dhewe kon kok. Jenenge dhewe ya. Ketok dhewe kok. Tapi alhamdulillah so. Apa? Masih bojoku apa andeng-andenge nang moto, Nang andeng-andenge lambe. nang lambe. Iya, iya. Bojoku neriman so. Neriman. Lho neriman luar biasa, Dik. Wah, gak kaya wong Kedung Sekar. Wong Kedung Sekar lho neriman. Neriman apane? Neriman bojoku. Nyatane apa buktine? Nyatane, Glon, tangga-tanggaku, kanca-kancane bojoku. Iya. Blonjone gak cukup 100 200. Bojoku 300. Lho bojomu 300. Iya. Bojoku Piro? kalah sedina blonjone 5.000. Heh? 5.000. 5.000. Iya nutup. Bu sampean cukup apa 5.000 sedina, Bu? Gak cukup. Sampeyan gak cukup. Iku berarti bukan istri yang soleha. Ya gak masalah soleha ngono gak masalah ngono to. Apa? Nek kon anjane belanjane 5.000, aku ya percaya aku. Percaya. Mulane bojomu mlayu. Oh, jadi omong no. Lan. 5.000 sedina 5.000 sedina. Cukup. Cukup. Cukup so. Carane apa? Carane isu-isu sarapan. Ya. Sik. Apa? Wong kene cek paham. Cek paham. Wong lanang-lanang cek ro. Ero. Carane belanjane bojo 5.000 cukup ya. 5.000 cukup. Ya apa? Isu-isu Ya. sarapan. Sarapannya apa? Sarapan energen. Heh? Energen cereal. Energen. Energen. Penunda lapar. Ya? Menunda rasa lapar. 2.000 so. 2.000. 2.000. Terus? Wis wareg isuk sarapan. Heeh. Awan, Kali 3.000. awan ya. Awan. Makan siang, Makan siang apa? oki jelly drink. Menambah Menunda nafsu lapar. Iya menunda Menunda lapar. lapar. 2.000 maneh. Wis Iku esuk iku awan. 4.000. Sore bengi kari mek 1.000. Karek 1.000 so. Kon tukono apa? Promak. Heh? Promak. Promak so. Aku pesen ambek kon. Apa? Aja dikono premak tok. Apa? Iku kurang jangkep. Lha apa? Mari tambahno intro stop. Iya Wes. bojoku ngurus ah. Pasti kuwi san. Tapi alhamdulillah so. Apa? Sak minggu ditelateni bojoku sukses. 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 Sukses apane? Opname bojoku. Kamu mbok pamer nang kene. Lah 5.000. Ya. 5.000 energen ngene iki. Oh iya, gak apa-apa wong kene nek gelem sarapan ngono kabeh. Mbok yo didolekno sarapan sing apik-apik. Tapi apa Kon ngekeki contoh-contoh sing bojo neriman kok. iki Markeso iki lapo. Pak, lapo nek? Heh? Do remak kan to? Kon wong tuwek kok sok mbok eret-eret. Gak bare terping ngene tok. Lho. Toh, wong tuwek iki dihormati, disungkani. Nek perlu diunggul-unggulno. Lho. Maksude ngene lho. Mosok wong tuwek iku kon sing isok njunjung dhuwur mendem jero. Wis tak pendem jero. Arek iki. Iya, Mbok pendem pirang meter? tak pendem 20 meter. Kurang jero. Iya. Wong kok apa sih? Apa? Kon ndelek bojo nek tengerane piye? Ana andeng-andeng, ana ulu. Lah, kliru. Klirune ya. Klirune? Ndelek bojo perawan. Iya. Iya. Nek ados nduk blumbang, Ha, tingkien. Topot. Ret. Ados blung. Iya. Nek brus rondo. Sik. Wong wedok begitu nyoplok nyemplung blumbang. Bleng. Pokok atik Brus rondo. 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 Apa sebabnya kok rondo? Ayo. Apa sebabnya? Apa sebabnya kok ngebrus? Kok ngebrus? Soale rondo. Rondo atik anake pira? Lah anake 17. Tadi brus. Iku nek rondo. Ah. Lah nek nengeri perawan. Lah negeri perawan. Yo. Sawet blek cek sret.
ya. Aku wis tau. Tak dengke ana arek wedok. Apa? Nyoplok kelambi. Heeh. Nyemplung gelombang. Bleng. Belang. Gak mbekutuk blas iki. Oh, arek wedok bongko iku. Aku ya ngono tau sih. Bojoku lak opemu. Heeh. Wayahe malam pertama bingung anggitmu. Apa? Bingung golek bolongan bingung. Gampang bolongane. Carane. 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 ngene. Ya. Bojomu turu blek. Plek. Ya. Tinggal titik. Ya. Incengen. Hmm. Lah iki apa? Langsung gelem ge. Seret. Wes, bojomu iso biar nang sumur bededengan. Untung. Apa? Rame-rame. Heeh. Iki aku oleh tanggapan. Tanggapan. Iya apa? Tanggapan apa? Lodrok. Ji. Awakmu nanggap lodrok kon niku entos ah. Campur ketoprak kok. Campur ketoprak. Terus ceritane apa? Ceritane Joko Tarub. Joko Tarub. Iya. Joko Tarub. Eh. Iso akon. Kamangka lodrok iku ana gamelane, ana sing nabuh, ana sing Iki crita. campur ketoprak. Lah iya. Heeh. Sing nabuh ku sapa? Lho anakmu. Aku sing nabuh. Iya. Lah iki. Iki ya nabung. Aku nyuting ya lho. Hah? Nyuting ya. Karena ana jengki kok syuting ae. Nabuh iku mesti gak laras aku jelas. Ngono. Job-jobane piro? Wah, 75 juta. Lulu. 75 juta. Lah aku bagian nabuh. Nah, mau bagian nabung. Iya. Nemung. Nemong, Nemung. Aku apa? Ngegong. ngegong. Nah, piye unine gong? Aduh, Lha ya gong iki. iku udan jeblas iku. Kon gak tau ndelok lodrok kaya apa kon niku? Aku gak tau nglodrok. Nggih. Gak ngono, urune gong gak ngono. Ya apa? Urune gonge ngene lho. Nggih. Klening. Lha iya. Kan ku ndele upo ta kono. Nyene gong ya apa? Nyene gak tau ro wong loro iki. Unine gong ngene. Ngene kene. Kacau. Ya, ya. Kapan? Nah, kowe unine ngene. Gerowo. Sik, cacan. Wow. Kayak ngemut permen. Ceritane apa? Ceritane Joko Tarub. Joko Tarub. Joko Tarub. Lho, Joko Tarub. Iya. Aku dadi Joko Tarub ae sih. Lah. Apa? Joko Tarub kok keduren aja. Lu ganteng ngene ku Joko Tarub. Macam apa potongane kok supil. Wah, kedukuran jelas aku Joko Tarub. Keduren. Kedukuran ya. Gak oleh aku. Oleh. Lah sapa? Wah, jelas aku ganteng ngene. Siapa? Aku dong. Wah, potongan koyo kendi kok. Potongan pocok bongkot gak ketara kok kate dadi Joko Tarub. Terus katene sapa sing dadi Joko Tarub? Sapa kira-kira? Iki. Sapa dadi Joko Tarub? Sapa? Aku. Sapa dadi Joko Tarub? Ape. Aku. Sapa tadi? Aku. Wah! Foto tunggal iki. Iki lho ganteng dukur gak dadi Joko Tarub. Gede dhuwur ganteng gagak, jare gak pantes. Apa? Kon ku milih Joko Tarub. Iya. Sing oleh Tarub ki awakmu apa aku? Oh iya to. Sing bayar ki aku. Seragane iki to. Seenakku aku japu. Iya. Joko Tarub kok irunge koyo sadel. Lu enak ning ngabung oleh akeh. Kacau. Joko Tarub awakmu. Wis ngerti carane main ludruk ketoprak iki. Lah ora ana sih. Ana gamelane. Ana. Ana tanda-tanda ada-adae. Ora piye? Ana ngene. Dadak nune one ne no ne no ne. So, maka ngono latihane. Ya apa? Dinto tak tung. Tong tak gento. Dong. Nah, bak kuku kluru. Kan nomor. Pokoke engko awakmu sing dadi Joko Tarub ya. Begitu ono ado-ado, dadak metu. Iya. Bisa? Wis terus. Bisa? Bisa. Dadi Joko Tarub. Brainono to? Latihan sik ta. Hah? Brainono sik. Reni sik ta. Ya iya. Kok dibraine? Iya, kok cek ketok ganteng Joko Tarub potongane koyo tumbuh mengkurep ngene. Lho gak apa-apa ya. Lho, Iki dibrae Joko Tarub. Braino ke Joko Tarub. Iki kambing sapa sih? Iya. Ah, Heh. ada ngono lho. Wes.
Kok dadi Joko Tarub sih? So, Apa? Joko Tarub kok tradisi ngene. Hah? Joko Tarub iki kena kena pandemi. Joko Tarub. Ya apa? Seperti gane ambek kae. So, Joko Tarub iki kakek mangan MBG so. Aku kakek disi. Iya ya. Apa? Kakek ya. Gak oleh. Kacau. So, iki Joko Tarub temenan so. Yo. Sing bayar kok. Iki ngono kembarane Abakarjo. Iku ngono bapakne Budi Wijaya. Ojo iki kok. Ojo. Manuto, manuto ta. Oh, manajo. Pokoke tok ganteng. Wah, kacau ngene kok ora. Gak apa-apa ketok iki. Cepet sih. Otaknya. So, Ayu, kaku ayu. so, Joko Tarub panutok. Meneng ae ta iki dudukanmu. Iki wis sadar. Tambani Joko Tarub. Waduh. Aku isis. Lambine kuat kowe. Kowe ku Gak. Golongane keliru. Lah, Joko Yusuf. Joko Tarub kok ngene ne. Benakno so. Benakno. So, Aku. Dewa so. so, so. Nengo sepenting Lagi diceluk agak krungu nyumpet. So kita malah botek karo. Cek so. Udengan. Ah iya. Ayo, dengan. Aku mendeli iki. Limo so. Ito. ayo kelas baune. Kelas baune kok mesih situ. Iku situ kali ini. Alah, bisa kelet. Kelas baune kok baru kali situ. Lah iki so. Wapi so. Wapi. Wes. Meripat kok ditaleni lho. Batu. Kacau. Jangan. Cita. Gak mentolong warna Joko Tarub kok ngene. Jane pangan aku keresekan keting. Joko Tarub kok cacingen. Amben tak tekok nek meteng. Waduh, ganteng ngerek. Ah, Waduh. sing orang kenal. Ya. Sing orang tebak-tebakno. Yo aku sing jangan Joko. Joko apa? Joko Tarub. Joko Tarub. Joko Tarub. Siarno to. Seno. Lakon dalu menika ngono. Nggih, para hadirin dan sekalian. Ya. Malam hari ini Lodruk begitu masal. Lo terus sing apik. Coprak. Toprak. Baik hadirin, malam hari ini Ketoprak Mangga Budaya akan menyaksikan dan menontonkan yang judulnya Apa menontonkan iku lho? menang ta so. Menampilkan. Mendelokkan. Malam hari ini Mangga Budaya akan mendelokkan Anu tae. Menampilkan. Lihat ketopri. Akan menampilkan. Baik hadirin semuanya, malam hari ini bersama kita Mangga Budaya akan menghadirkan sebuah lakon yang berjudul apa mang? Apa? Joko Terop. Joko Tarub. Tarub. Joko Tarub. Selamat. Selamat menyaksikan sampai paripurna. Ayo. Ayo so, mulai so.
Ding tok tak ketok tak tok ding tok dang no no Iki seneng kene. Ji aja ndok kono ndok ana lho engko ono ji engko nek ana ada-ada dadak metu metu wis ero ah ana apa Ru tak. ya dadak kon gongen ya Ono apa? Aku gong. ya Iya dong. Pokoknya aku sing ngegong. Jak. tak dontung tak gentak tak no dadak dadak Rek. Ayo Joko Tarub metu rek. dadak Sing dadi Joko Tarub rek. dadak dadak tak susuran tak Diangkrek. Sing Susun kudu apa? Joko Tarub. Lho tambah badok. susuran ini malah ketoprak ketoprak badokan dok aduh Kok wis dadak ping 3 tambah badok. Lho, iku mah jak. iku wis dadak wis lho dak ya Wes, betul. dorong Lah aku mau jak. Tak. Kok sih? Tenan. Pokoke dadak metu. Ayo. Yo. ya Menang. aku lali kadang ya jono mang lho Ayo terus no. no tak dontung tak ketok dang tok tok dadak dadak Sinten sing ndolek anakan kethek wong mbah Jere kon metu. ya metu ya gak ngono sing gagak Sing gagah ngono lho. Ayo ngono. Kon iku iso tagan. senep perkara kanca Bukan Safira. Ayo. Nah. kok nek gak tak ganti sih kok ayo Lah nek jelas ya duduk panjat iki. Ayo. ha Wis tabung dhewe. ding tak tong tak ding tak ding tak ding tak dadak dadak tetelole lalo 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 tetelole lalo lalo Wes kok kon rasa nabui kok. lah aku lak wis ngomong gak iso nabung tapi aku duwe kanca-kancaku Oh, ngono. tak tabuhi ya wis ana sing njopo iki kon Joko Tarup terus ya apa ceritane Lah saiki karek anu Apa? Nawang Mulan. heh Nah, Joko Tarup aku tak karep Nawang Mulane. kon njaluk nawangmu lah sing model apa Wah, sesuk ayu kok. sing ayu Aku elek, aku Nawang Mulan kudu ayu. memperbaiki keturunan Jangan baik keturunan. Soalnya apa? Wong elek, sing ado ayu, ya iku perbaiki keturunan kono. Tahan penyakit. terus kamu pari ya tak dolekno Iya. nawangmu lah sing ayu ya ya Ade ku nanti ya. Wah, Nawang Mulan kok enek sisike. aku blorong Wis. kene tak dolekno nawangmu lan Iya. Yo, tak kira. Sabar, mari ngono wamu lan teko. Jeneng numpak pesawat. Wamu lan naik pesawat. Joko Tarup gak iso ngadeg. Lah iki lho, Bu. Lho, Bu. Iku agaknya tadi.
Lohan. Iku ngono Nawang Wulan limited edition. Dadi apa? Dadi apa? Yang dadi pendesa. Ngubur ana. Kan dadi Nawang Wulan. Enak-enak aku mbantar dadu lah apa mbok seret rene. Ayo, boyo. Iku paling dirojos jika iku diadai. Masa? Lho lah ayo sih. Ayo. Nah, ngene. Nawang Wulan gedripen. Ya. Sik dadi Nawang Wulan ya apa? Lah engko tak Tak sama mbek Amrip kok tak ature. Ya, ya, Carane cek enak. Eh. Ya. Hmm. Saturan, loro. Ya. Ya. Jemput aku. Apa saja? Macam aku ayu. Ayu apa? Awak murung. Gendelut. Buktine aku munggah dikeroyok wong sakmono akeh. Dikeroyok? Dikeroyok. Ya apa kok? Mie. Mie apa? Ui. Iki lho dadi apa? Awakmu tak dadekno Nawang Wulan. Ah, aku wong modern kok. Lho. Awak kok rene dadi Nawang Wulan iki ketoprak oleh tanggapan iki. Aku dibagi piro? Bayaran piro? Bayaran piro? Bayaran 350. Mau gak budal? Mulai ae, Po. Mulai. Tak tambahi. 200. Dadi 5.50. 5.50. Gak kepono 600. Ya 600. Gelem aku. Gelem. Tapi aku gak ero carane. Nah, carane ngene. Kowe nek tak tok tak carane nang dadak metu kaya aku mang. Gak tau metu belas sumpah. Pancene musuhku padha lanange. Metu tekan ndi? Metu nandi. Metu nang panggung, awakmu kena robongan. Ya apa tandae mau? Tandake, Tandae tetapmu ya. wah ngono. Tak tok tak nanane nanun. Dadak awakmu metu. Ya apa gak krungu? Dobelet melok ludruk. Tetak pokoknya. Dintuk orane nak nopo tadi dadak. Oh, Aku nduk kono tak kono. kuburan ngono. Cerewet iki. Delok diwong robongan kuno. Berarti kono ya. Heeh. Ya kaya gerik nek. Tak tok tak nana din tan den tatu den dadak. Nadin tangan dadi tangan din dadak. Nadin tangan din tangan din dadak. Tangan din tangan din tangan dadak. Kosok keluarga itu kocan. Didoli temenan iki. Bocah, sakjane iki pegel kok kon ngenang ngene. Mike gak krungu teko kono. Ya gak apa-apa krungu dadak nang musera. Muser. Berarti muser. Iya. Dintak tok. Nane lan dinta nanun dadak. Entara dino tangan tak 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 dino tak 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 lu nek puting bliung. Wis muser sik di masalah. Metu ngene lho. Nene dadak. Yo ngomong muser langsung keliling. Patrol ta. Tak tok tak nane nanun dadak. Nadi tadi dino nani ada dadak. Nadi tadi le Nang ayo nene tuh. dadak. Ayo.
dadak endi tak nendi larung dadak dadak andel nanen dadak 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 enggak Lah wis meklele. salah tengah Lah kok sing tabuhan gamelan ngono. Wah, ya apa? Tejo, sudah kena lewat tejone. Kau bagus rupan. ngono Dadak. Tejo bagus tejane. Mongko saiki aku iki nang kayangan. Ndelok kahanane bumi kok akeh banyu. Tak mudhun ae nang bumi. Mari. Loh, mari mudhun nang banyu apa? Ora sendang adus. Nah sendang. ya Nah sendang ya, Cak. Loh, kok ana sendang cek apike kaya ngene. Aduh nggumun nang kayangan gak ono. Kebelet aku. Berkata, Pipi. nguyu aku no. Sendang iki cek apike. Aku kok kepengin nyanyi. Pas kipas, tandure wong tumilir, tak ijo. Kok pas kipas lho. Lirilir, tandure wis sumilir, tak ijo royo-royo, kanggo kemantenan. Kipas sampe ilir apane? Oh iya. Tapi bedere ku wilir, iku lho. Wilir. Bocah angon, aja meneh. Bimbing kuwi, bimbinge lunyu-lunyu, mek peno meneh tiba bongko. Lunyu-lunyu kopenek no kanggo jebo mengko sore. Lho. Sampe meneh kepreset apa gak bongko? Oh iya. Waduh, aku kok kepingin adus. Aku wis ongkep kabeh. Tak coploke klambiku. Blang. Iki minangka piyandelku teko wong tuaku supaya aku iso bali nang kayangan. Tak dekeke kene aku kabeh adus. Banyune cek seger. Wah, kabeh dicolong wong ketokane tak pindahe mrene. Tak adus ya. Tak jiber jibur, tak jiber jibur, tak jiber jibur. Tak jiber jibur, kusuk-kusuk tiba dari malingane tak kene. Tak jiber jibur, tak jiber jibur. Bahaya iki.
gak iso mumpul nang kayangan aku mek selendangku gak ketemu. Mongko nang kene iki gak ana wong. Kula buka sayembara. Mek wong lanang nemokno selendangku, tak aku dadi bojo. Mek wedok bojone tak pek. Sapa ya sing nemu selendangku? Balekno. Tolong. Tolong. Mas, Apa? gak ketok selendangku kentir. Le, selendangmu ana nggone dhewek. Berarti sampean Iya. sing Joko. Iya. Ojo kurang ajar iki selendangku. Ojo kurang ajar. Ayo gorene. Lho, piye ku kasar saya boroku piye? Sing nemokno selendangku mek lanang tak gawe bojo, mek wedok bojone tak pek. Apa ada diopok kon? Sampe gorene selendangku iki balekno. Oh, gak iso, wis salamu kan obatnya lemboro. Cara widu gak kena dijilat lagi. Berarti sampe kate ngrabi aku. Iya. Walah Cak, gak apa-apa timbangan nek iso perlu kayangan. Seperti balekno selendangku. Aku gelem. Wis kadung janji utang. Iya, Cara idu gak kena dijilat aneh saya. Dilat kok dulat Cak. Heeh. Gorene, Cak. Saiki tak balekno. Ya, suwun yo Cak. Ya. Ini kan iso perlu kayangan maneh. Aduh. Gantenge. Tak sayang. Alah kasape. Nang mata Cak. Tak cibar. Tak cibar. Dihibur. Cak ya apa Cak? Apa? Aku tanpa sampean gak iso nang kayangan maneh. Iya sayang. Aduh. Aku sing dicobok. Aku yo gak lapo-lapo. Aku ngono. Latihan. Urusan properti. Urusan properti kok. Cedok kalau mlaku pecatno. Lakon, rangkul bojoku. Aduh. Ayo Rabin. Ora sayang. Tidak sayang. Rabin. Jare bojomu mati. Bojomu mati. Mati. Loh, dia memang naik dhewe rabi. Rabien. Ya, bojomu. Rabien gak apa-apa. Ayo jelas dong. Ini lho. Kene piye? Baku ini. Tumu. Ya apa sih? Ah, gue ger ngene iki. Lho jaremu kan wis bosen ambek bojomu. Njaluk wong wedok sing stereo. Mas, aku mari dinyi. Sapa sing iki? So, meremben kok aja ngono so. Aja ubung-ubung bojoku kon rene. Ini sapa gak ngonre? Jelasno. Ini lho, sayang. Kene piye? Itu aku latihan ketoprak. Jane oleh tanggapan mbok Kalimantan. Ya, lagi kene gak latihan saiki. Men ndek kono tak tolak-tolek. Latihan ya latihan apa kok rangkul-rangkulan? Gak apa-apa lanang model lanang kok ya. Gak aku wedok ya. Ora, Wedok. Wedok. dudu. Yo, padahal taji malu aku diampungi Kak. Saiki ngene. Bojomu kan gak percaya. Kok gak ngandel? Engko tak jelasno ndek jero. Ngono. Ayo, tak jelasno. Kon iki kok gak iso ngerayu sih kon iki. Tayo apa? Lho, Lo taji kaya kerupuk kulit lho kok. taji ki mana ndi? Ya mau nang jero ngono lho. Lah sing bayari sapa? Berarti bayaranku. Lho kok taji? Gak, ayo bayar kulit. Lho gak iso. Lho, Bayar ini.